Hakka padri
Allahumma shalli alaihi. Assalamualaikum Selendang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, komplit temen tang. Kaprimen? Komplit temen. Modal wong urip nang alam dunia pan ngadir napa le? Pimen sih? Ya doa. Donga. Doa. Wah. Angger wong Jatilawang orang mati muni donga, orang ngerti muni doa. Si? Nanggone donga. Oh, donga. Assalamualaikum. Kadang-kadang ngerbong biyen ora bisa ngomong muni ain. Iya, iya, iya. Ahli sunnah wal jamaah. Alam ya jengal kaedahum. Orang ngerti alam ya jengal. Wong kuno ya. Wong kuno. Gue artinya apa? Salam itu adalah doa. Assalamualaikum berarti sampean kulo lan kabeh sing kumpul ning lapangan diwenehi slamet karo Gusti Allah. Oh, kum itu bisa mufrad, bisa jamak. Artine bisa wong siji, bisa wong akeh kum. Oh iya ya. Assalamualaikum. Slamet tok ya kurang kayang kurang ware. Kudune dingein rahmat. Rahmat kuwi apa? Rahmat kuwi mantune sugri. Goblok. Rahmat kuwi bahasa Arab. Artinya bahasa Jatilawange kuwi disenengi karo sing gawe urip. Wong gak ngerti senengi karo sing gawe urip. Suket godhong ngrewangi, ngadeg gembretek ndodok. Gembroyok. Ya kuwi ya. Iya. Terus kayak ribut apa sih krimis? Si neng arep kon jagong bineng buri bro udan ya sampein maca fatehan ya lu karo sing gawe udan yang gak aja udan no wong ke pawangnya wis lima ke ake temen iya pawangnya lima mau barang tak takoni jebulannya pawangnya salah pawang ula ya bener keliru. Iya ya kowe rahmat. Iya, rahmat tok be ora cukup. Neng burine ditutup nganggo wa barokatuh. Barokah, barokah. Artine teng barokah artine ana loro. Apa bae? Barokah kuwi artine sing sepisan kuwi burukan. Burukan. Bahasa Arab. Bahasa kenene kuwi kebo jerum. Wah, kebo jerum. Kebo ke ngerjerum kira-kira kebo warek apa kebo ngelih? Ya warek. Warek dakale anteng tapi gayem. Gayem. Ya. Wah. Oh barokah, iya wong barokah kaya kue orang jelalatan anteng kaya kaya kakang Muhammad Tohari kaya wongnya anteng pegawainya mancing karo nener be nyitak buku be kaya sing seneng bukunya payu kaya kue laris seneng barokah, barokah sing kedua nih kue birkatan. Birkatan birkatan kue asluhum kue berarti sumur. Asluhum berarti kolam. Kolam ya, Tang. Bisane diarani kolam. Kowe ngarepan nanabak nggo adus. Kowe dawane 70 cm. Lebare 70 cm, jerone 70 cm. Kowe ukuran sing disebut sakolah. Oh, sakolah. Akhire mufro apa carane lazim menine kolam. Tapi diengsorna maring sumur. Sumur bisa bikri, bisa birkatan, bisa. Bisa nih sumur, kue nggak gawe nyusu sepanjang umur. Nah, iya sumur. Antara nih pedaringan, cokoti berasnya terus, enteng ora? Enteng. Enteng. Dompet dicokoti duitnya terus. Enteng. Enteng. Desopito. Deposito. Kue dicokoti duitnya terus, enteng apa ora? Enteng. Mau enteng, tapi sing arane sumur, dicokoti banyune karo tangga teparo. Malah tuke banter metune banyu bening. Mulane karo wong kuna kuwi ngomong, kuna ngarepan gawe omah aja nutup sumur. Kuna, wong kuna. Apa kuwi kuna? Wong kuna kuwi lagi aku durung anak, karene kuna. Are kuna makuna. Kuna makuna, aku durung anak, biunge nyong urung anak. Mane nyong urung anak, man nyong urung anak. Karena kuna makuna. Iya. Oleh ngomong kowe anger gawe gawe omah wis ana sumur aja ditutup. Dibuka. Bocah nom saiki. Lah kuno wong wis ana sanyo. Ya. Iya. Ya barang listrike mati repan ngising bae plong-plongo cewoke ya.
listriknya mati sih. Iya banyu nyelam. Itu sumur. Wong kuna kuwi ngrengin pitutur maring wong nom. Kuwi titis. Tapi kadang kala bocah nome ora gubris. Kuwi sing arane koalat kuwi kaya kuwi. Koalat. Iya ya, iya nger NU itu berarti lagi nyong ceramah goneng TV Islam di Amsterdam Belanda. Coba banget lah ndek perekon ngono kuwi. Isi perek timbang neraka, neraka to dun men. Saya ini jarak sing paling aduk ke Mekah ya Kang Bimensi yang umum gak ke Mekah jaraknya kalau Purwokerto anggar pengumpan muka kaji gue jaraknya 15 tahun sih bisa aneh mulai nyong muka kaji ini kok tangguh Mekah wis perek perek nah ini Mekah tolik sing wis pada muka kaji caranya nyong orang susah muka kaji maning wis gentenan kok sing durung benar iya wong wajib mung sepisan anak amalan-amalan tertentu sing bisa mengganti ibadah haji. Kowe wong melarat diopeni, fakir miskin diopeni, yatim piatu diopeni. Aja ngopeni randa soten randa sing ayu tok. Gedik sisan toli. Iya ya, sebab yang namanya haji, al hajj bila bisa khoyanil bayat wa al hajj bi bayatil akmal. Artine mbuh. Artinya bahwa haji bukan cuma kedune sing putih tapi haji adalah memutihkan amal perbuatan. Sip. Ya wow, haji saya kira rukun Islam kedua ya. Usah kelima kok. As kedua. Kelima. Kedua. Sip, bisa kedua. Kedua apa sih? Salat tuh. Kenyataane akeh wong muga kaji ora pada gelem sembahyang karep. Rangkasan yang harus oleh gelar kaji. Ya Allah. Kemiki sholawat apa rani? Sholawat Fatih. Fatih gue artinya apa? Ya membuka. Orang bisa nih wong ke pada sholawat primen sih. Eh wong pada ngomong ini. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Gue jawab ya. Allahumma sholli ala. Iya gue maksudnya apa? Lah ya nyong diterangin nah. Ya hanu pada. Yo jajal ya nyong tak sholawatan ya. Kon kon ngemelu ya. Ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Kowe maksudnya apa? Maksudnya apa? Padha ngomong kaya iki maksudnya apa? Ngerti-ngerti ora. Kowe maksudnya apa dong? Maksudnya diterangna dong. Sing arane sholawat, kowe sholat ya sulu sila sholawatan. Artine aru-aru karo Kanjeng Nabi Muhammad. Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aru-aru. Aru-aru gawe proposal. Bisa nih gawe proposal. Kekang endem besok bisa bareng-bareng karo Kanjeng Nabi manjing maring swarga. Oh iya ya. Swarga kuwi nang endi? Ya mbo wong kiyaine burung tau weruh sing aranane swarga. Iya ya. Nyong mantakon karo wong mati sing aranane swarga neraka kaya ngapa lah kawong mati balik maning. Akhirnya kan bingung kene ne. Iya. Sekarang ini suarga akhirnya cukup dalil adunya masro'atul akhirat dunia gue sawai akhirat gampang wong pan manjing suarga karo ora gampang pete pimen angger kon tanggane dalam waktu seminggu tuku motor ping telu atine kon semromong apa bombong. Oh. Iya iya orang susah dijawab orang ngandel nyong jawabannya sampean. Kulina goroh kok. Iya ya. Iya kok ndang lagi ngising bae deling-eling. Nyong termasuke manjing maring swarga apa ora? Iya ya. Oh iya ya, pisane swarga kuwi jaminane Kanjeng Nabi. Kaise lagi peristiwa Isra Mi'raj. Isra Mi'raj. Lagi Kanjeng Nabi munggah maring Sidratul Muntaha. Ketemu karo Gusti Allah. Allah. Gusti Allah. Kanjeng Nabi sujud sembah. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatulillah. Cara kene ini, cara bahasa pewayangane, duh Gusti kula ngaturaken sembah pangabekti kang abdi dalem kula Muhammad. Ya kowe. Iya. Allah menjawab assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Selamat tumrap siramu hai Muhammad. Barokah karo selamat diparingi swarga. Kongkon manggon koning swarga, kongkon nyicipi swarga Kanjeng Nabi. Gelem apa ora? Kanjeng Nabi mboten purun. Sebabe
lagi mangkat weruh anak umat dipanggang koning neraka jahanam kerucit-rucit atine Kanjeng Nabi nangis delengna wong-wong pada koning neraka singpan pada mancing neraka mbuke wong salapangan ki pengasane ngesuk kiamat kira-kira kaya pan mancing swarga pan neraka wis kiai-kiai sing pada jagong we kira-kira ngesuk kiamat kira-kira pimen le ya iya ya lah iya mangane swarga kuwi ndekene wong bersih apa ndekene wong kotor bersih bersih lah menungsa kuwi nggone kotoran apa nggone kebersihan wong sing oleh sebutan subhanallah ki mung Gusti Allah Allah lah nyung bisa nilate kaya kuwi sih sing penting dudu cangkeme sing penting pokoke amale wong ilate kuwi wit lahir cawang ngepang kaya ulah ngeses iya oh kaya gue iya kaya gue oh iya jadi lah saya ini menungsa nyong tak takon mulanya arane ngaji bolongan sangapan ditakoni siji siji iya ya cangkem gue gue apa mulanya nyong ini masa hadis amin nembe oleh sing gurune nyong anyar ya ana wong loro sing dijamin swargane karo Gusti Kanjeng Nabi ya kue uang sing bisa jaga cangkem karo bisa jaga atorik yutaf baina fakten apa kue dalan sing panggonane jelempit neng pupu loro kue bisa dijaga lorone cangkem bisa dijaga soalnya arane cangkem dicangcang supaya mingkem angger cangkem tulis senengane adu domba cangkem senengane pitenah cangkem isine apa meneh rasane rasane tumbak cucukan tumbak ditumbak dicucuki kowe berarti dudu cangkem arane nging sore cangkem apa sih rumus kimiane CO2T bahasa Arab sih apa eh bahasa Arab bahasa Arab al cocotun kowe mateni wawu iya ya iya oh berarti menungsa urip ning alam dunia pasti nglakoni dosa ora ketang gedhe cilike mesti ngrasakaken swargane urung karuan mesti ngrasakaken neraka mulane Kanjeng Nabi dipasrahi swarga mboten purun Kanjeng Nabi wangsulanipun assalamualaikum wa ala ibadillahis sholihin nyong gelem mancing swarga ya Allah anggere bareng-bareng karo wong salapangan kiye ndabar iya ya konang iya terharu teng ora apa sih ngeli kencot jare kon banser banser ora wedi mati banser wedi ngeli mlane ngarane banser kudu disegani karo di lawuhe ya segathok ya bonjrot beran la Allah iya nyong sangin senenge karo sampean kok sampean raine kaya iki ya burak rantak tapi atine apik nemen. Iyalah. Wong sing arane ayate Gusti Allah nyiptakaken mati karo urip, liya bluwakum ayukum. Ahsanu amala. Iya ya, iya. Iya ya. Man mahabani kana ma'ifil jannah. Sapa wong sing seneng karo Kanjeng Nabi, besok bareng karo Kanjeng Nabi mlebu maring swarga. Nah, sing solawatan aja cangkeme tok. Si. Sikile melu solawatan bro. Maksudnya sikile amal perbuatan akhlak dan iktikate Kanjeng Nabi melu ditiru. Aja cangkeme solawatan sikile melu setan. Menggo dong eneng akhirat cangkeme manjing swarga sikile manjing neraka. Lah pelakangane melu sapa? Iya ya dong ya iya kita ngomong terang-terangan belak-belakan iya wong kaya nyong apa modale pan mancing maring swarga modale apa sembahyang ora tau ngena sembahyang ora tau ngena biyen zaman sahabat maca Fatihah kasar alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim
Malik yang midin, ya kan abu tuwaya kalau selain. Tapi atine para sahabat bolong ya anjo kok. Tunggale wiridan, anger wiridan zaman sahabat, wiridane meneng. Sebabe atine wis bolong wusul karo Gusti Allah. Anger saiki wiridane kudu wiridan bantar Fathul Bari. Anger wong saiki tuli wiridane meneng ngantuk temenan dekok. Turu temenan. Kaya gue ya iya pada-pada ana wiridan banter. Pimen tarlen. Eh, pimen tarlen. Apa? Wiridan banter. Wiridan kon artine paham? Apa sih? Wiridan itu dari kata-kata warode. Warode, wariti, wariti bojone bawon. Kowe duwene keinginan. Wirid kowe duwene keinginan, warode. Setiap orang mesti wiride sejen-sejen. Iya. Ayo gue ya, para-para anak wali anak tapi-tapiin. Saiki wong pan ganti lurah gampang nemen. Lurah calon lurah, wah pirang-pirang calon camat, pirang-pirang calon bupati kayak gerejo, kayak Kabupaten Tegal limang pasang. Tapi boleh di calon pengganti kiai dan calon pengganti ulama belasan tahun, puluhan tahun durung tentu anak siji. Oh iya ya iya, mulane, yo saiki pada tadi. Kongkonane ulama, kon ngerti bisane dalang disebut ki? Pimen sih. Ki berarti wong tua. Oh, kita kaki kaki. Bisane dalang sebutane ki. Ana sebutan sakecap sini ngarep, sing ora disebutna apa sebutan sini ngarep? Rik. Berarti dalang gue nganggo ki asline kirik. Kiri ke siapa? Kiri ke para ulama, kiri ke para wali. Kirik bisa mancing swarga. Guys ya sabul kabeh. Sapa? Kiri ke para deh. Kitmir. Kitmir. Wah. Oh iya ya. Atawa ki dalam bahasa Arab adalah rineksa dening Gusti Allah. Ya kaya kuwe mulane ki. Iya ya Deng ya. Iya. Ya wes. Kowe kaya kuwe ya. Iya. Jadi tawasul karo Kanjeng Nabi. Solawat sikile kudu melu solawatan gandeng Kanjeng Nabi saiki wis ora mawujud. Kanjeng Nabi wis ninggalaken pewaris-pewaris kenabian kepada para ulama. Pada ulama, ga sih al ulamau warasatul anbiya. Iya, iya. Ora sih ge. Sebutan kiai kuwi apa? Kiai kue artine bisa ngayai multi talenta. Kenapa Kanjeng Nabi disebut dengan uswatun hasanah? Sebab Kanjeng Nabi dadi apa bae bisa merantasi kue Kanjeng Nabi. Anger wong saya kita beliau tukang kayu durung tentu bisa dadi tukang batu. Tukang kayu karo tukang batu durung tentu bisa dadi tukang listrik. Tukang listrik durung tentu bisa dadi tukang jahit. Tukang jahit durung tentu bisa dadi tukang mancing. Tapi yang ada Kanjeng Nabi uswatun hasanah adalah semua pekerjaan dan persoalan Kanjeng Nabi bisa merantasi kabeh. Mulane nyong pokoke sing penting program unggulane apa? Nyong ora bisa mancing swarga karena nyong tahajude kadang kala ketinggalan. Esuk kudu mangkat jam 5. Tapi birrul walidain, hormat maring wong tua pendolemen. Hebat. Maring bocah yatim, eman. Mari wong melarat ngopeni sebab pintu swarga kuwi akeh nemen Kang. Oh lawange swarga akeh. Akeh. Termasuk wong mendem-mendem ana apa? Swargane wong mendem ya ana Kang. Lho, kok ono jo. Lho kok ono swargane wong mendem? Diomongi kok. Sebab mbok besok kono ning swarga kuwi ana kali papat, miline beda-beda no. Apa bae kowe? Sing pertama kali miline banyu mes-mes. Sam-sam. Eh? Zam-zam diwali kan mas-mas mas iya wong tulisan Arab kan macane sing tengen no iya mulane ning nyong ning Tegal ana Arab adol sarung tulisane ditanggung tidak luntur barang tinggo ning omah dikumbah luntur kan protes tuan kiana tulisane monine tidak luntur ditanggung tidak luntur bisane nyong tekan ngomah sarunge luntur jare tuan-tuan Arabe oh anger Arab ke macane sing tengen ditanggung tidak luntur diwaca sing tengen luntur tidak ditanggung ya payah maksane diwalik maksane diwalik payah ya
Mongar itu kata Allah gue ngapak-ngapak nanya mesti Allah. Iya, iya. Mulanya Kanjeng Nabi gue di turunan yang Arab. Wong Arab gue yang jahat permanen. Orang bisa jadi apik gue wong Arab. Nemen ya. Kosok baline yang wong Arab tulis jiwa nih apik. Ya langgeng permanen. Kongon salah kayak ngarang-ngarang. Gue mulanya Kanjeng Nabi Muhammad gue di turunakan koning. Arab. Iya ya deng ya. Iya. Oh berarti ngucap sholawat gue mengajukan proposal karo Kanjeng Nabi enda bisa diaku karo umat Kanjeng Nabi ranah-ranah sinar spektrum kenabian ayo pada dilakoni antarane takon kiai aja takon nyong-nyong tak dalang oh. Dalang ya dulu dalang enak pusorope wong demenan ya ana amin eh? Imen aku sorope kana ya kunu konangan gue wong demenan. Yo, maca selawat. Selawat apa? Padang bulan. Baik Habib Lutfi, oke? Oke. Ngo selawatan bareng kabeh sa lapangan ngerti kabeh kiren. Imin teh 93 selawat ki digawe Habib Lutfi karo aku tanggon dalang. Saiki lagi dipopulerkan oleh Habib Syekh Asikap Solo. Ayo gue ya. Heeh, yo monggo. Musrik. Musik. Padang bulan. Padang ki koyo arina koyo arina rembulane sing gawe awe sing gawe awe padang bulan padang koyo arina koyo arina rembulane sing gawe awe sing gawe awe ngeningake aja turu sore sore sipo monto sore kene ta critani kanggo sanggung besuk yen mati Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin.
pecah belah, kepecah belah. Kabeh arep-arep ya iku turune Rahman, turune Rahman. Jebul kang teka, jebul kang teka bae fitnah. Jebul kang teka, jebul kang teka. Shalawat Sayyidina Muhammad. Wis pirang-pirang dina ndeleng nang kon sendeng. Kayong sinar wajahe kayong redup. Kon lagi susah. Nyong anger mikir iki ya, Kang. Susahe ora umum, Kang. Susah kebutuhan. Ora nyong pajek ben nyong ngadirna gedang tok kae. Ih, cukup ya. Cukup. Umai gubuk mboran sing penting kena nggo turu nang nggo sembahyang. Iya, bener. Malah nyong angrana curut kudanan bae takon mancing meneh curut. Turun ning jero ngene. Iya, capek ya. Lah ora curut ya makhluke Gusti Allah. Iya, bener. Tak patire. Mulane kan Mbah Wasil mbiyen. Mbah Wasil, Mbah Wasil Kediri mbiyen nang jam 2 awan. Ambene kan nggone kaya pring. Di sini kan tinggi, yeah. Bawa sil budak lambi, tulik ngeleleng aja, ayo leh, mangan leh, waktunya mangan leh, ya gitu ngonong. Tulik awak aja di, apa, cokoti karo tinggi. Pasrah itu. Pasrah. Nyong, wis oleh saminggu kayong gerayasan bayar Kang, nyong ngimpi ceritanya Kang. Lah wong ngimpi beka. Sengarannya wong ngimpi gue kan karena menungsa lagi turu, raga karo nyawane, letak. Sing mangkat sukmane, lah sing arane sukma kuwi kaitane karo pergolakan perkembangan urip ning alam dunya. Kon ngimpi apa? Ngimpine Kang. Desane nyong Karang Sembung wong nyong saiki ala-ala mbualan nyong dadi lurah, Kang. Dipilih karo warga. Ya ora muni kaya kuwi gandeng lakas sing gelem dadi lurah. Wong sing arane lurah kuwi ya Allah ngelu nang sirah. Are lurah kemien ta? Bekel sabek-beke nyekel langer bekel saiki kebek sekel wong dadi lurah kowe api kakaya ngapa tetep dirasani ala mulane ngger wong dadi lurah kudune diniati ngibadah. Iya, ibadah. Kon ngimpi apa? Ngimpi daerah Karang Sembung kene kunggan banyu ilange banyu ana ula telung glugung glibet maring awake nyong Kang. Porang nyong kototan ndase nyong panjipangan karo ula. Nyong gembor-gembor. Ya Allah, nyong tiba sing amben blek jebulane pas koneng masjid lagi tarhiman. Lah kon ngimpine jam pira? Ya sekitar jam 3. Berarti ora ngimpi yo. Sih, lho kan ngimpi ngerti jam. Aduh ki wong tak tek gulune sisan apa tek gulune ki tek gulune ki. Maksudna ta eta saparantos nang ngimpi kalajengaken eta ngedubrak. Ngalihat jam eta mah pukul 3. Mohon. Mohon. Oh. Kang tabir mimpi primen, Kang. Nggih, tabir mimpi gue sing bisa mung Nabi Yusuf tok. Ya tapi kan manungsa urip nang alam dunia kon maca Quran kan berarti kon mempelajari tabir mimpi, anane ilmu palak, ana apa. Ya wis. Sadidik bae dateng. Iya, ngimpi gue dibagi patang perangan sing arane santri ngimpi pandita dora. Santri kon awan kas pacaran karo si Fatimah. Bengine ketemu Fatimah, esuke nglilir katoke teles. Warane impen-impenen.
Oh iya ya, karena santri. Sing kedua ini ngimpi ana wong melarat, anake mriyang. Pan digawa maring suket emas, orang duwe duit. Puskesmas ah. Puskesmas suket emas. Apa maning digawa maring marsaid? Nah, rumah sakit. Sangkin melarate akhire biyunge keturon ning ngiringane anake. Lah kowe ana suara langkah jongkot. Kue anake kowen dijamoni godhong suruh sing ganjil digodhok rong gelas dadi sagelas. Sangkin melarate impen kue mau dianggap dokter dilaksanakan mari temenan. Mriyange? Iya. Kue sing arane ngimpi, ngimpi. Pendeta? Pandita kue ngimpi sing panekani. Kue waktune ya jam 3 kue mau. Biasanya ngimpine gue setengah wangsit. Aja meten-meten iki ora, ora meten-meten iki berdasarkan ilmu fakah falakiyah Rangga Warsito. Oh, iya. Apa sing ning impen iki biasane pan kedadian. Hijine maning sing nomor 4 arane santri ngimpi pendeta Dora. Dora kuwi artine goro. Kowe sing arane wong ngimpi kuwi sebenere hakikate goro. Ngimpi nemu duit barang tangi malah kelangan duit. Kowe ngimpi goro. Lah pergolakan impen kowe dikaitane karo tentang makanan Arno. Panganan. Panganan. Iya. Konar mangane cathok rawok. Daging apa bae blus, ora nganggo ukuran. Ya ngimpine mesti ora apik. Serang-serangan. Serang-serangan. Wong arep puasa kan kadang larang arep ngimpi yo. Wong nyong bae saking senenge melek turu ngimpine lek-lekan. Iku ngimpine apa sih? Banjir, Kang. Banjir leksarane be. Ana basah. Basah siapa? Teles. Kon kayong pan kesemprok ngaradan kon. Aja kaya kowe, Kang. Banyune butek. Aduh, Masya Allah. Terus ula ngulai ula pan diplatok ndase. Aduh kayong ya Allah. Ana saran, Kang. Ana. Apike pimen? Apike kon segera foto. Gua apa kowe? Gua apa? Gua sampul Yasin. Oh. Dicek tarenan kok malah meden-meden. Ora kenyong ya mene ya panerangna selendang. Ki negarane dhewek sing arane Republik Purwamadenda. Kan lagi kelangan pusaka sing arane Mustika Merah Delima. Lah kuwe ana dukun arane Mbah Alimun Fajir. Kuwe jare bisa weruh sing nyolong sapa. Lah demonstrasi kuning ngarepe alun-alun nggawa ember dalai banyu, banyune didalai kembang. Terus bakar menyan jare sing katon kuwe kowen srendeng sing nyolong. Aja kaya kuwe to, Kang. Kenyong meneh iki nggawa informasi kok. Mulane bener kowe miki. Impene pas. Impene kaya pan pas nemen. Lai. Aruan nyong mati paling-paling warisane ya pakubon darah tok kaya kaseng kaya. Saiki pancen akeh wong pada adul fitnah deng hati-hati deng. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten sampean? Aku pejabat negara Purwamadenda. Tamu nulis tekan gini, banjire pan teka gue. Aja meten-meten nih, Kang. Stadepi, kor nyolong apa ora? Ora. Nah, fitnah itu lebih kejam daripada tidak memfitnah. Monggo, melebet. Yeah, ayo. Kiai Alimun Fajir. Ana apa? Monggo mancing, kiu main serendeng. Canda pun serendeng. Thank you.
Rasulullah Sadiqul Wadil Amin La ilaha illallah Al-Malikul Haqqul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul Wadil Amin. Selendeng. Heh. Namine selendeng kula, Kyai. Mburine sing kaya codot sapa, Kyai? Eh ngapes temu namine pun Lupi. Sampean sinten, Kyai? Aku arane Resi Fajir, Yalim Fajir. Kon kenalna? Nyong arane Rasmun. Nyong arane Rasmin. Nyong adine Rasmun. Ki nyong kadang kala ya bingung karo kon pisane kon metu dingin pisane kon kuwi adine nyong primen to isi. Angger bocah kembar kuwi biasane angger sing metu dingin kuwi berarti adine.
Sebabe kakange ngalah. Oh iya wong kon biyen metune tak jejek ya. Mulane ndase kaya melon kaya kiye ya. Wong kon be padha bae ka ribut. Aja tukaran no. Mangkate sing omah bareng padha bae nepe kabeh tukaran. Kaya nyong teka mene selendeng dalem aja lemes-lemes mau kayong-nyong deg-degan nemen kayong-nyong kaya negara Purwamadenda gue lagi kehilangan pusaka singarane Mustika Merat 5 lah miturut kesimpulan sing nyolong pusaka Mustika Merat 5 gue kon dasare napa kaya dasare istikharae kabeh para kiai-kiai anak ember diwadahi banyu terus anak kembangnya dibakar menyan anak wujud-wujud kon wis balik napa ae timbang remuk ndase kon ge nyong ge pejabat ge sing apa kowe mau sebagai eksekusi sing opan ngepruki konyong sipan bandak konyong arane letnan kolonyet kinyong kolonel kolonyet gue bikin ngaku bae wis bimendeng bimens ya saiki kaya ge bae kawamene Mustika Merat 5 kawamene terus engko tak gawa kon kok aman yai niki kula ampun 40 dina manggon ning omah awake kaya ora karuan ben dina pi dikeroki terus kelangane kapan kelangane seminggu yang lalu ya berarti ngawur terus kaya kaya anger wong tuduhan berdasarkan banyu sing nang ember kuwi hebat nemen kaya para koruptor-koruptor bisa dicukur na ember kaya gue bisa katon kape oke okay. Gue tak kaya ini sampe ngarang ya ngarang terus wonten unen-unen mutiara hikmah man khotama bi hoiri aini fahuwa awalu sayyatin sapa wonge nuduh ora tau weru dewek berarti awal perbuatane setan ngerti apa ora bisa dalil kon ya tupe sing dalil wonge kaya kepe ora oleh iki kaya pinter nemu meneng kon aja iya iya wis tangi kang aja ndungku kang iya wis primen sih kudu dilawan ya awake dilawan percuma dasare takabur milal mutakabirin as-sadaqah nyombongi wong sing sombong sedekah apa sih jadi sampean ki aja endi wonge oke. Matane. Yang mantane anger urung nginum kopi kaya kaya menar-naran. Ki anger wong sa lapangan semene noblos PKB, PKB ta menang dean ya. Iya, ya wis pokoke sing penting wong-wong PKB ne. Partai itu bisa disenengi masyarakat atawa ora tergantung kadere, reseh apa ora. Angger kad ya ya bener. Angger kadere apik mesti dipeloni, angger kadere reseh. Tone angger wis dandi aja dobol cangkeme. Reseh sembora aja dundangi sing wingi-wingi. Kembali ke kamu. Apa sih? Pisane gentek-gentek sih mau kaya kae pisane gentek-gentek sih. Nyong ge orang lawan ya nyong kebosok dewek. Fitnah kok. Ge, sampean tak ngomongi ya. Pangapunten sampean iki kiai. Tapi nyong ora ngerti, sampean iki kiai palsu apa ora wong ulama ki werna loro. Ulama sing uksu karo ulama sing uktin. Ulama sing uksu ki berarti ulama sing ngedol ayat, ulama sing keluyuran maring pejabat, ulama sing ngesahaken perbuatan jahate pejabat. Dupe pondok pesantrene wis dibantu. Dupe wis dingin duit akeh ditokokna mobil bae ulama kowe kaya sikile ditangcang akhirnya apa nurut karo ujare pejabat sing pan korup pejabat sing jahat kowe arane ulama uksu
bisa ngartinan ya. Yang beketer kok bisa nemen kaya kuya. Bisa pinter nemen di. Yang kaya ngusi ngomak kaya ngorak kerasa orang apa kaya ngusuli kudik kuning kono kaya. Bon dia ngomong apa dong eh. Jadi kata sengatan. Musti kamera delima niku mboten mawujud barang. Bisa nilang sih primen. Mustika merah delima merah niku cekelen pemurah saka kurbing dumati menungsa dieman karo pangeran dimurahna karo pangeran sapiranti pirantine pan mangan sega digawekna pari pan mangan pari wis digawekna geni karo banyu nggodhok sawise dadi sega dingen peralatan cangkem sawise dipangan pesesek koneng weteng dingin peralatan arane silit ngukang ngising pemurah sing Gusti Allah kok dicekel kok dinikmati sing temenanan kok kok dijaga sing temenanan cangkem kudu dijaga dicangcangin tidak bisa minggem gue kaya gue cekelen pemurah sakap kurbing dumati delima berarti delengen lima waktu manusia terutama ke dalam keadaan rugi ilah ladina amanu wa amilu soliha watawa sobil haqi watawa sobil sobil karena gak kena gubuknya wah sampean cek laka ngomong meninyong apa berdasarkan ember banyu singanan yang ember itu tidak sah dalam delik hukum apapun tidak sah hukum Islam maupun di dalam hukum negara ora sah nyolong kudu ana tanda buktine kudu ana saksine kudu ana kerugiane lah ngertandane mumung banyu kaya kowe umpamane banyu kowe mau sing katon iki ndase kunyuk-kunyuk loro kiye primen bisa nyong si to nyong ya dipenduke kaya kene meneng bebae ya primen si dek ayongane bener ya omongane slendeng lakon bisa nembelan-belan si aku nakon meni kongkong nyekel si selenceng aku ngeten maun kaya berimen rencana sing sepisan debat amang sawania wong kaya setengah edan rencana kedua minggir sampean mangke kula tekeru dapari beksa laka maling wale ya nora dikebuki tak pasrahkan karo kon Rasmin beres kan nanten bewis karo nyung ya nyung meni gawe duit ake gawe beras kenapa gawe bumbu-bumbu wong nyung ngerti kon ki wong melarat umahe pe kaya kaya kena ngombro bos curut
kontak ngin duit, tapi kowe miki mesti kamera delima gawe mrene. Paham? Nggih, Rasmun, kontak andane ya, Mun. Ilange pusaka negara ki ora mungkin dicolong wong bodoh kaya nyong kaya ki. Soale ora duwe niat, bae ora duwe ngimpi, bae ora tau duwe panrong-rong harta negara ora tau. Ping pindone wong-wong melarat kaya nyong ki ora sesandingan karo APBD, ora sesandingan karo banda negara. Lah bangsane kaya raimu ki kan pejabat. Kulina ngolah maring duit dadi umpamane banda dunya negara kuwe ilang kuwi mergane wong-wong sing kaya kon kiye, pejabat-pejabat kaya kon. Wong ala kaya nyong, wong bodoh kaya nyong ora mungkin ora duwe kuwanenan, temenan. Ayo ngene nyatane kuwi. Kon meneng bae to liyo, Cak. Bela di mana? Bela di nyong. Ora susah ngomong masalah kaya kuwe. Panjenengan nyong ngerasa wong korupsi ya ora mungkin kon sing korupsi wong bangsane kaya nyong. Tapi kan sangat pinter-pinter, geh. Kon ucul saka hukum menungsa, ora bakal ucul saka hukume Gusti Allah. Paham? Fa inna ma'al usri yusron, inna ma'al usri yusron. Kon paham bleh? Ya ora ya, ya ora wong kafir kures kon tunggale. Abu Jahal kon tunggale kok. Ora kaya kowe iki, kembali kepada persoalan. Kon soalnya yang ora gelem, maksudnya kon patak paksa, patak gebuki kon. Aja kaya gue yo. Sing bela ni tak kebuki sisan. Pon ya tak kebuki. Paham. Nyong gawa pasukan ake. Pimen kang. Lawan beo. Eh, lawan temenan. Pengestu nih kang. Cuman kantine wong tuan nyong. Kon maksudnya pan lawan apa-apa nyekel karo nyong. Tak ruda pari paksa. Panti keroyok. Panek keroyok karo prajurit-prajurit belalangan kepedek bencelentik aja manis seledeng mana apa kon? Tak lawan oh, kon wani karo aku wani nemen pan apa? Kon tak keroyok alam model apa kon? Aja kaya sabar nge sabar oh, asa dulure otong ah mesti nyong pokoknya ngerti lagi dugal kaya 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 mbuh merem nyong ya ah, bocah kayong. Gimana kang? Wes bener dilawan. Cuman kayak gini, nyong pan takon karo kon. Takon apa? Kon kepan ngelawan karo prajurit Purwamadenda. Sebagian prajurit. Dan itu pribadi-pribadi. Itu prajurit mau lakas tempel le. Ngeleda nyong bela kas tempel le. Berarti itu adalah ilegal. Kon bisa gelut. Inge cakin. Ngece. Jurus Anamira 5 wis papat 5 sing pertama ngantem kang ngantem pindone ngepong nah endah nah ping telune nendang ping papate ping papate nangkis ping limane blayo kuning belaju. Dengar karena musuh saya ket nyong dewekan sih. Emang bunuh kediri. Iya benar sih darah ini. Dile jajal kayak apa? Kon pantak coba tak antem jajal bisa nangis apa orang ya? Wes. Ush, tanah pendol lemen ya. Nah, kiarane tangisan luar. Kiarane cek tangisan dalam. Nah, angger cek shut. Apa? Gerak patah tulang tukel tangannya sampean kang. Reketek. Gimana? Imbuhe gulu. Nah. Gimana? Oh iya ya lah sih darane. Jurus apa kowe, Tong? Eh? Jurus apa? Jurus naga terbelit utang piutang. Wis stres saya kowe. Iya ya, heeh, ndeleng kaya ngapa? Sepira lincah kon panadai jurus aku. Siap, Kang. Hop, wis. Hop, wis. Hop, wis. Hop, wis. Wis, wis, wis. Ya, wis. Wis, wis, wis. Cuma kon. Hebat ah. Bisa kon bisa rumah yang juru senyong apa kuncinya pernapasan pernapasan penting nemen pernapasan contohnya wong gede kayak ngapa lah kenapa saya batang oh ya iya ya iya sih darahnya apa sih pertama adalah napas dasar namanya shin shui hui apa shui ke shui ke shui ke shin shui hui
pernapasan. Dicukut sing cungur, ditokna sing cangkem. Hah, dejal. Ya Allah. Apa tang? Mambune cengkol Kang Di. Nyongge wong lagi seneng-senenge jengkol, luru obat teng. Luru obat apa? Pimen carane lu bar mangan jengkol, endah aja mambu jengkol, angele para nemen goblok sampean ora takon karo adine sih. Ana obate, ana. Lu bar mangan jengkol, endah aja mambu jengkol, ana obate. Larang, ora gratis. Wong kuwi herbal. Obate herbal. Alami ya, ta. Alami, generik masuke. Alamiah. Lenyong dituturi ya kena cukupna luruna, kok tak luruna temenan. Ay, bener. Tapi sampean aja lakapan tangan ya kon. Ora diabet, ora darah tinggi, ora. Terus kemudian kolesterol, ora. Semurat. Asam urat, ora. Nyong normal kan, ayo apik kowe. Obat arane lemas awak sih, ora. Obate apa le meneh. Angger sampean pengin lubar mangan jengkol ora mambu jengkol. Iya. Lubar mangan jengkol mangan tai. Wis mambu tai yo. Eh? Nang mambu tai yo. Lah sing penting kan ora mambu jengkol. Asem kurang ajur. Cara ya, Pak. Terus pernapasan yang terakhir adalah tarik napas mana ge? Kisir hasana. Kreketek, ane muni kreketek kan. Nah, lah yang reketek. Le jajal. Up. Maning. Ping telu. Tahan. Mangane pas lagi tahiyat toh. Terus kon jare banser. Iya, duwe oli-oli pencak sing bahas Mas Ari. Arane pencak kuntulan. Sing diwaca ngene bar janji ya. Karena mau Maulud tiba ya. Ya hadroh, ya mah hadroh. Ci ro lu pat. Heroman wato yasaro iwal musyafa fi waro alam alwi ala ila dairo bubi soma sola kapung pencak kuntulan tinggalane NU Banser solo ala Sayyidina Muhammad Allahumma salli alaihi yo heroman wato yasaro iwal musyafa fi waro ora isin ora apa ya. Ora bisane pada gegeran apa ya? Kowe bokonge deng bokong. Eh? Bokonge kowe. Ada apa dengan bokong saya? Mulane dimek kok, bokonge dimek. Tapi kayong sejen dan sembriwing ya. Nilai ya kayang apa kayong? Masyaallah. Kejam nian kamu ya. Di hadapan para kiai saya ditelanjangnya sama kamu. Nah. Saya menanggung kemaluan nih. Padahal kemaluan saya menjadi besar sekali nih.
Tala ini kenal dong lah. Tala ini wis kok. Anggone apa sih? Gedebuk. Dasare nyongar nganggo sabuk. Bimen udunen. Teun dasare jelehi nang. Jelehi bimen sih. Lalu ngalungar to cawetan. Ke asal usulnya tak bisa nyong orang anggo cawet. Bimen. Nyong ngaji karo kiai. Iya. Kue pakaian sing besok dadi saksi kon yang akhirat. Kue anger wong wadon loro, wong lanang siji. Oh, apa sih? Wong wadon loro apa kue? Kutang karo cawet. Oh, wong lanang. Anger wong lanang cawet. Oh. Besok cawet kue mau pan ditakoni karo malaikat. Takoni bimen. Kon kim blurut, kue nggo apa? Eh kue. Iya. Yang gue bojone apa nggak wong wadon liya? Kowe mau cawet cinta di saksi cawet. Oh iya. Wong wadonnya kayak kowe, kon ki cawet mlorot ngladeni lanange apa ngladeni sapa? Ya kowe. Iya. Mulane tak pikir-pikir ndang go nyong ora sana saksi deh, dadi nyong ora susah cawetan ya kayak kowe. Menghilangkan saksi. Menghilangkan saksi. Barang bukti. Iya. Tapi kayak gue nyong ngerti ya, apa nggak ngerti nggak cawat embus kayak saya awet suka awet cilik nyong. Bimen. Pelakangannya mesti ledes. Alergi. Alergi mungkin ya. Iya saya yang ya Allah. Dasar cerewokan apa nih? Cerewok apa? Langi sing urut cewok. Langi sing cewok gue apa? Garing penglotok cewek. Goblok. Irit banyak ya tuh. Emang golek kok diukur masalah ngising. Oh, ana sing sing metune tayang ta ora. Metune apa? Sebetulnya mulane kon nggih panjak-panjak karo sinden-sinden kudu terima kasih karo nyong. Si bisa. Si terima kasih, Mimen. Oh, entah mangkat ngene bis, ngene kol, ngene apa kowe elep, enak kok. Yo nyong cuma ngono kuwi kotak gencet kuning tret ditindi apa-apa. Kon kowe mulane kon kowe ora menghormati karo nyong. Kualat kon. Ayo, Harno kabeh. Hormat. Hormat. Maksudnya itu gue. Berarti dihormati. Maksudnya kon ge kudu ngaji ni mari nyong. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Eh, bobo sedak Allah wala tim. Lah iki jarene lu di ngajeni wis. Bocah kaya bocah ngri idiot ya kaya gue. Lah kepimen sih? Aduh. Oh, Harno ge menang bae. Sing ngediot ki sebenarnya siapa? Lah nyong njaluk diajeni. Lah kowe iki ngajeni. Ngaji aja Yasin ora ngajari nyong mayit apa? Eh, bocah kaya kurang ajar. Dihormati ya wis, tuh nyeluk diapang namaning deleng. Ini panjang sentimen karo nyong ya, Pak. Ya ora, memang kenyataannya kayak kuwi. Panjaluk diregani apa? Nyong kudu diregani ge. Ya wis pan didol pira saiki. Pan diregani pira tak tuku wis. Ya anger nyong ditunggu karo wong-wong mana. Lah kon sik keprime lah kasing rewang. Mas Budi kayak Mas Budi kayak rongok kena, kayak rongok kena cembek. Ya pipi. Ya keprimen jeneng. Maksude kon kuwe kudu terima kasih karo nyong. Oh, anger nyong nyong langka, iya. Lupit langka. Kon ora padha mbaduk, ngerti? Oh iya. Ya wis terima kasih ya. Terima kasih, matur nuwun Slendang, matur nuwun. Terima kasih Slendang, terima kasih. Wis kok aja kesuwen karo wong edan, won. Di acara Semarak Kebangkitan Bangsa terselenggara berkat kerjasama Partai Kebangkitan Bangsa. Dengan calon anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah Mas Ahmad Fadli nomor urut 2 dan calon anggota DPRD Kabupaten Banyumas Mak Rofik Kamilun nomor urut 2. Berikutnya menyusul ini Habib Muhammad Al-Habsi bin Habib Ja'far Al-Habsi juga calon DPD tahun 2004 wilayah Jawa Tengah. Ya sekali-kali Habib ana wakile ya. Apa Ibn Juh Bimen. Lawan Kang direwangi ya, oh tenang pak nyong kerewangi kok ngantikan urip-uripan mati-matian urip-uripan yuk mangkat beres Tafa'ilun,
Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Mutafailun mutafailun, hajabat humma hajabat humma, hajabat humma hajabat humma. Mutafailun mutafailun. Bahar arut ngedolanan kon. Iya Kang. Siap ya Deng. Iya wis pokoke nyongge difitnah kaya kiye nglawan Kang sing penting. Iya wis nyong ora salah kok. Iya. Wong bener ora bisa digawe salah, wong salah ora bisa digawe bener. Senajan ning kana lagi kuasa ya. Oh, iya nyong percaya. Laka sing bakal kuat nglawan dalil la haula wala quwata illa billahil aliyil adzim. Tergantung menungsane. Perek karo Gusti Allah apa ora. Tunggale dalang. Iya. Wayang nang perek karo dalang ya. Tinggo terus metu terus gelute menang. Iya ya. Menungsa terus perek karo Gusti Allah wis padha. Wong Gusti Allah kuwi duweni apa kuwi mau asma 99 sing aranane Asmaul Husna. Mulane nyerek merek perek dengan asma mulane bismi Allah. Iya ya, bi ismi Allah alif diguang, jadi ini bismillah bisanya alif diguang, alif lambang kesombongan sih. Iya alak yang jejer rezeki ini sombong mesti ketempelan sifat Fir'on orang kaitan sapropirani. Iya ya, iya. Pengen apa nih zaman pengen suki Allah punya asma sing namanya Al-Ghaniyyu. Al-Ghaniyyu iya ya, ya. Pengen segalane dal jalali wal ikram. Nah, ayah kowe. Iya ya. Kon percaya nemen. Wis, percaya nemen. Mati sebagai tumbal fitnah. Tak lakoni Kang. Sing penting nyong ora nyolong. Iya ya. Mangkat Kang. Mumbul kaya karet sih. Kinyong kaya ora terima nemen yakin. Ora terimane primen. Nyong dicecek karo kono ya. Iya. Pokoke tundang para prajurit. Eh, para prajurit. Kumpul, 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 kumpul. Kumpul, kumpul, kumpul. Kumpul, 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 kumpul. Ayo maju terus.
diadon nanti mik nggak kendangnya menonjol. Ini ya ini kayak yang males nemen gantian karo yang kawan kayak dikumpul orang bisa diatur iya yang prajurit bisa kacau kayak gini ya ini yang mengendaki kawan kabeh maju serempak aja si tadi enggak sih sabarannya selendeng gue wedi karo gerakannya kon siapa banget kon yang kau maju si tubul kon belakang ayo mari kita kemon serang hancurkan karang sebung pate dilupit karo selendeng yo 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 sampai titik terang berhabisan
hop. Ngomong karo adine kon. Ngomong apa? Mustika meriah di lima kon dibalekaken. Aduh, weh. Malangi doi. Siapa kon? Aku arane Rasbin. Rasmun, Rasbin, Rasbin. Nyong ora bakal mungkin wong nyong sing nyakseni. Srendeng kowe ora nyolong, kae bocah jujure para men. Awit cilik ora tau. Hebat apa nih kayak gebe? Ya Hanu ya. Aduh. Oh bisa kuat nemen ya hari ini. Bisa nih kuat nemen di tantemnya orang apa? Dadane tangen lah ya. Jadi tante bising ngelaras. Dada kruwel panser dilawan. Aduh, wah duwe terlat wah. Ngene mau. Ha, sok nek. Kuda-kuda lemah, sikat reketek. Enggak usah pakai tok-tok-tok-tok-tok, ngapain tok-tok-tok-tok. Ya wis loh. Lah iya makanya dulangi. Set ngawas kuda-kuda lemah. Woi. Lebih terarah kepada gerakan tok-tok-tok-tok-tok. Maksudnya gerak apa kan ngene. Apa ke mendangnya apa? Maksudnya ya. Alon-alon dan. Tibane alon. Lah iya tok-tok-tok-tok maksudnya. Top. Sok mong slonong hop piye. Aduh, lah iya wong meng. Woi banting tarik salto men. Jurus apa ini? Karena jurus tendangan tanpa bayangan. Wow. Hong Fi Hong. Hong Fi Hong siapa? Jet Leo. Jet Leo siapa? Jet Leo siapa? Jet Leo ya mbu. Ngejet apa mbu? Sakti Mandraguna kebuk nganggo wilahan kayu. Thank you.
Ayo maju. Nang gua kuat sebule. Ya orang. Kenapa gue? Oh, ini jurus tipuan. Mungkur ya. Iya. Di sitan ya. Iya. Hah? Bisa dibalangna ya. Apa? Dibalangna. Ya itu namanya jurus tipuan putri gitu. Ini di losen aku sih. Woi, hop, shit, tolong, hey. Lemes. Leklok. Leklok. Kang, nyontok maju kang. Ya, hati-hati. Ya jeprek kena. Balekna. Sing balekna apa nek? Mustika Merah Delima. Aku tidak mengambilnya. Dari siapapun itu fitnah. Makanya saya melawan. Paham? Kamu pulang aja lah. Beh. Kudu mati ini kon. Mati, mati ini golek. Orang saka golek liah nih. Mati ini wayang ini tangannya dalang. Goblok. Oh, nah iya. Ngarang. Sekep. Jurusannya ro ya. Ilanyar gue. Langsung dicawuk. Iya. Hop, we sekep. Iya ya. Sip. Eh, pinteran. Woruwon somek slor. Wah. Wala. Isin menak. Iya, ada dalam lah. Dalam dada. Mempunyai arah dalam, mesti kayak kue. Malam, merek, merek. Leta, babak, babak kamu tendangan. Nyontang bu, cilik tapi sadis sebenarnya. Hup, shopping. Jurus obat nyumak nyamuk sak sono mak hup wik wik sak ayat iya sono mak wotadak wotadak mati konem.
jurus pamungkas gue. Jurus pamungkas oh. Eh? Senyoto. Apa nih? Senyoto pamungkas. Senyoto. Senyoto pamungkas. Set. Halo. Lah. Iya bodoh. Eh, permen. Ngefong. Iya, sing arane keberhasilan kadang-kadang seringnya orang berulang-ulang ya. Iya lah. Ngarane om sing arane. Bodoh, ada mati gue. Ya puas kok. Loh, gawane minyak angin. Kampak. Kampak kok. Bisa minyak angin. Lah minyak angin cap kampak kok. Nah, wah, aduh, iya, cepat, nah, aduh, Everman, udurnya dikit, tas, ngebiat, iya, ngosong. Kowe cukup nandas golek meneh. Nindase. Pada kaya waras ya. Rimen. Untune ya Om. Ayo Om. Sapa? Kowe untune ge mau butang. Untune butang iki kaya om waras. Om iya. Om waras kon senyum ge Om. Eh cedek. Kene Om. Ting Om. Aja kaya nemen-nemen Dik. Yo yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saudara-saudara sekalian. Cedalai A. Timbangannya gelut suka udut dulu. Udut dulu. Larangan merokok dalam agama Islam hanya satu kali. Apa ku? Wala ududi wa antum solati. Artine? Aja wani-wani udut ar lagi sembahyang. Panas. Utu dulu. Bubar mangan paling benak. Utu dulu. Atis paling benak. Utu dulu. Ketemu kanca paling benak. Utu dulu. Sing ora utu tidak boleh. Utu dulu. Goreng tempe bisane mateng. Memek kasur bisane garing. Yulak wali. Ngapalakan Quran enda cepet. Yulak wali. Lanang wadon paling benar. Yulak wali. Utu dulu.